Asok Gunakaya Kempul Bujana Ndrawina Dahar Sekara Walimah. Ingkang badhe kapratitaken Ibu Pangadi Busana, Ibu Indah ingkang saking Blantian Bener Sragen. Bapa Giya lenggah wonten palenggan rinengga. Penganten kekasarimbit pinangku dening Kang Bapa. Minangka kajilin lengisan Ibu nyuwun pirsa dumateng ingkang garwa. Pripun bapakne abot pundi anak saklorone? Waduh bune padha bobote ora ana bedane. Imbal wacana Rama dalah ibu menika nggambaraken bilih katresnanipun dumateng temanten kekalih boten wonten bedanipun. Badhe karengkuh sami, boten ban cindhe ban siladan. Karengkuh lir kadya putra pribadi. Kawus tinggal penganten kakung sampun angasta klasa kalpa. Minangka wadahing uba rampe kacar kucur dumadi saking cinamuran empon-empon redana receh beras jenis. Sedaya uba rampe kacar kucur kasuntakaken ingkang winadahan klasa kalpa ingkang pangkonipun temanten putri. Anggenipun anampi mawis lindur ingkang sampun katata ing pangkonipun. Gunakaya ingkang sampun kaesokaken nuli kabuntel. Lajeng kaaturaken dhateng ingkang ibu. Upacara menika paring warah kedah dados guruning Bale Wisma. Parandene penganten putri anampi paringipun ingkang garwa. Mugi saged dados garwa ingkang saged ngrigenaken Gunakaya Geminastiti lan ati-ati. Tata cara kacar kucur sampun paripurna. Tumuli kalajengaken tata cara ingkang salajengipun. Dahar Sekul Walimah winastanan tata cara gambuh. Penganten kekalih samya dulang dinulang pralampita prastianipun tansah mat simantar. Pait getiripun ngagesang badhe karaosaken sesarengan. Tata cara punika winastanan tata cara gambuh. Tegesipun gambuhing penggalih paralampitanipun piring ingkang mentas kinarya dedulangan dipun tangkepaken. Dados tunggal ing pangajap mugi bekanten kalih sageta manunggal lahir krusing batin. Sabaya mulya sabaya mukti. Mupadi mrih lestarining gesang.
para tamu kakung Swama Putri ingkang tansah kula hormati. Penganten kalih sami unjuk kaya weneh. Para tamu sinedahan kagem Mbah Putri ingkang tansah kula hormati, tata cara salajengipun lilu kalpika saking penganten kakung dumateng penganten pawistri. Para tamu kakung